apik. Maksa. Ah, pipine halus ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Try pertama keri suwe ora. Lah Piye to, iya. Mas? Aku arep buat batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek arep Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh? Kaya ngene iki Kian Santang. Wah, ala Kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya ta? Aku wedi kono kok Nduk, aku melu omahe kono. Baisu. Wes, ayo yayak, Nok. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50. Nulat salira le, wis pokoke Dik Niken iki ya aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah, luar Harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya, ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya, ayah tidak. Aku Ayah, li takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean jajali kayak bocoran. ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng Nduk, tapi duwike rondok sithik. Nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Wah, sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu mak cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke. Ana apa? Ngeterke tanggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugasnya piye petugasnya? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. mboten kleru Iki piye ngoten. petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to, Le. Lho petugasnya iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Loh, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang Kamerane kurang mendur, bareng mendur lagi kok oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono ku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, kok motor masuk dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh alah-alah nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Ya Apa? ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho alah-alah mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu mulai ketuban. Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Ayo. Lah iku bentuke terus nganti piye ya? Pak? Ayo modale kaya wah iki padha ae. Mangkel aku. Bareng rande kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka papat, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lu papat nembe 40 Mbak, jiro lu papat, 45 Mbak. Ora pegel.
Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Disesari wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Pengedan. Badian gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yo Madiun. Ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumira. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi nek ora Lagi muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo. Aku melu. Ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbahno Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nggih. Nah, Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kemeruh. Oh, alah. Aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin e malan. Iya nun sewu, piyai loro iki nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh, niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan Lah, sing umur kuwi pira sing angel kok? disawak sape ya Jenengan kuwi. iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lho Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Pengedan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah. Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Nah. Emanipun Yayi wasakrami Pama turang soning kang anggarwa Ah, suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. wong ayu rujet wae
Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah, aja nek rekake Lah, piye? tenanan ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Gene. Nak gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangkleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik, Pak. Ah, pipine halus sing ngene ya. aku kok keri dhewe to rumangsaku. Trai pertama keris wis ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki iki. jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Kira bar. Ora apa-apa. Bros kok iso meling-meling ngene. Lah, ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. batang. Lah Piye to, iya. Mas? Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki kian santang. Wah, ala kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye. Sing nang omah apik iki. Ala modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Lah ta? aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek ame Bare digotok. nunut. Nunut. Ayo. Tenan. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Waduh. Itu. wanci dahlu. Kene Jane iki, ya. jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lha sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Ngene. Layak lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo ya, Nok. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune boy kaya ngono, seket. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, empuk jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk wong. Nah, aku Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. lah pengapesanku dilunggui. Lah iya ta. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene
atos. Lah ya to, lagi dienggo watuk ya mencolot. Yo. Nano. Ya nah. Ngerti dhewe. Nono Dienggo watuk mencolot. Ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Yo Mbak Sirah. Gambarmu uga Yoga-yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit ya komplit. Ana soto, ana krupuk. Walalah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, poetike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Nggih payungan. Ah nggih. Yo, telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika Putri Sulestya terus bisa nyuara bika
Sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Jolang. Nggih, estoke. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo pun tadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 Pikir Jagung Baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah. Amin. Dan menjadi barokah. Amin. Gusti ngejabahi. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah niki kula selake rumiyin saderengipun genduk niken. Nggih. Ya Nong, diaturake kelangenane Bapak Yuswanto tak aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Saya. Cocok. Atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Hey!
tangan yang meriah untuk Winong Nawangsih. Niki nggih kasanah budaya Mas Jola. Oh nggih leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Nggih. Bilih nuwun sewu saderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika Mak Sange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut. Ah driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegi Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Nah, iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegi Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok itu. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua, Pak. Menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin Melimpah. Ya Semakin bolong mbok barokah. warai iki. Dikira Wes, aku goblok ora. ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Wes, Kok menawa aku- dhek ra tega karo awakmu, Nah. ya kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa-apa. gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Nah, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya Rung Salim ya Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ra tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Kangen Aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ra turu Ora lho? turu ya malah kesehatane Ampun. piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Sora Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi.
Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku Niku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kualik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Yai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus Mbah Nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo. Zaman saiki sih enek CD barang. Sidi ngen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP iki lho. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh. Iya, Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel channel-channel ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukan. Buktekke lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak momon. Nggo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, nggih. Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
iso. Terima kasih. Sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri kang Awas. mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoke nek niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya Nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayang janji metan sak selipan jroning kalbu
genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kledang kae baka beranyata janjine tetane citra kalangan bisa sak Bocah nek kaya ngono nembang apa-apa tek becik, apa-apa tek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi Pegawe, apa? dadi pegawe no. Ning kono ki ora pegawe. Terus? Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah Malah nge-grab tak kira pegawe. Nulat salira le wis pokoke Dik Niken iki ya aku semelu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, iki ra mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti Nggih, ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo Kamis. Bapak Hari Puryanto. Lah. Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki Nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya, pasti. Ya, Yo, siap. tembang ala sekarang kan. Ayo. Ah, Apa?
Alah Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya sayang? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rondok sithik. Nah, nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak, awak tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tegese Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedus saya. Ndak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, Niken malik. Bapak adanya Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Umpamane kok roh wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus kowe Bokong. Gila Oh, wedhus ya. Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, iki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih, nggih. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Faris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salitri. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmoro. Ayo. Pilihan Duk, endi Duk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal, Dik Birgita iki langsung cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Ya, saya tak sabar. Angger wong wedok kok diundang sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf nak Mas, ya Allah, sama ini jangan gemati banget karo aku janan. Piron ki aja pas nggo tengah, dadi nek dienggo mjakah iki rondok miring. Iya. Aku mau radi ngonokne. Loh. Omong jare sampean mong seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku mau radi ngonokne. Lho iku lho nikan niku piye Dan usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku, mean. Sayang tak benake, Pak. Bocah kok pinter ngene. Iki. Mam. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Pak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Iki nari. Ayo. Malah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho iki kok ucul, niken ucul. Ayo. Sayang. Gendong aku tok. Lakoh tenan iki, kuat Aku tenan. ya pengen digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Cek perawan. Ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah, ya aja menyebar fitnah. Ora nek jare perabi, kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Julang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan kudu yo pesen, padha. Mas. Mbak Yumu ki nek kadung purek ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis yo. Ngono. Aku nek jajar nikah ini neng kamera nikah ini Lah justru kuwi aku mau golek kuwi. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas hitam putih loh. masa ya nuwun sewu. Aku ki jejer wujute ki niken karo jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, ya toh. Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak aku sok yo putih. Lah. Putih. Nek karo aku Lek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong. Weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kok ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Jangan
rada rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono kuwi. Halus menyakitkan. iya.